Kowe tak cedhaki to, Pluk. Ora. Tak pepetke galengan. Ora. Tak sut. Kowe arep susut gundalmu tak tutuk tenan lho. Pepetke kotak lho. Ora kena dumak-dumak. Wah iki sing lanang ketoke brai tenan iki. Kok wingi eling lho ta, aku iki sapamu? Iya. Omah ki wetenge kena iki. Iki aku saya menggebu-gebu lho Pluk iki. Saiki genti. Ayo Mbak Tatin karo sapa? Sing lanang sapa? Supaya gayeng solikin. Ayo. Mangga. Enak kowe ora arep ngajari beberapa fragmen seminten edan wis tok lakoni mula kowe saya apal. Iya. Ki ana dhuwite 500 ken. Nggih Tatin 450 kowe 50. Ya wis lumayan bangane nyolong. Ayo mangga. Turuk. Tuk. Nuwun para miyarsa. Atur pasugatan ketoprak Mataram dalu punika sanggeng paguyuban parah budaya. Badhe ngaturaken petilan suminten edan. Cempluk katindakaken dening sederek Tatin Lestari Handayani. Wondene gentho katindakaken dening Seminten kok genta. cempluk Seminten edan apa cempluk? sakarepku. Lah piye? Sutradarane aku rasa rewel to. Katindakaken dening Solikin. Gentha katindakaken Solikin. Petilan lelampahan nalika suminten wonten ing pasar lajeng kacegat dening gentha. Sugeng midhangetaken lan sugeng munek-munek. Wis bar. Apa? Ki, ngene iki nek ketoprak ora kompak iki ngene iki. Begitu apa? Iki suradane sapa, Pak? Hah? Suradane sapa? Apa? Surada. Sutradara. Sutradara kok Sulada. Apa iki cempluk napa? Kae cempluk kowe gentha. Oh, ada ngoten mau. Mbok mboten ngabari jenengan mau. Iki wis nganggo mek kok rasa ngabari mengarep ketoprakan kok dadak layang-layangan. Begitu gamelan mandek langsung guyu. Hahaha. Blok, Mbak Yu, ngono kuwi dadi wangun ora ketok nek gagah. Oh, nggih. Baleni gamelan. Dadi kula gentha niki. Hah? Dadi kula gentha. Gentha. Mbok ket mau ngabari, Pak. Pak, cempolo ndasmu lho. Siap. Iki kula gentha. Ya, tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Sik. Belajar guyu sik. Gentha iki anake Surabangsat. Kuwi iki maling gulik-gulikan kawing dendel tas ngene. Lah turine mau kan guyu. Guyune. Ngono. Ya coba sik, coba sik. Wah, iki anu lho iki iso penonton do balekke karcis lho iki carane. Yo, aku serius. Yo.
Tetep rawangun, Pak. Wis ora apa-apa, wis. Ceblok. Pripun, Pak? Suarane sepiro, Pak? Piye muni piye? Ceblok. Peluk. Anak gendok kok cemblek. Mbak Yu, ngono. Mbak Yu, Nah, Ngapa? mrene yo. Kon ngapa? Kowe arep ngenehi aku apa? Njalukmu apa? Aku ora njaluk apa-apa lah, kowe arek ngenehi apa? Kene-kene lele adikku. Kowe kan pernah adikku to, Le? Iya, Mbak Yu. Iya, arek ngenehi apa karo Mbak Yumu? Ngenehi apa-apa? Ora ngenehi apa-apa kok rasa nganggo nyekel to. Omongan sing bener sik, njaluke apa? Saiki awak dhewe kan apa ki jenenge seduluran. Kowe Iya. pernah adikku, aku Mbak Yumu. Lumrahe wong dadi kakang adi ngono ki ya omong sing apik-apik. Ngene yo, Yu. Iya piye? Aku kuwi ayo kaya ngono kae mau. hei, Apa? omong kok. Ketoprak kok manut wong delok. Aku tresno karo kowe. Ayo kaya ngono kae, ngono. Aku tresno karo kowe, Pluk. Maksudnya piye to? Maksude Nek omongan ngematke kene lho. Ora ngematke ngendi-endi pengen matane. ngematke sing kuwi. Ngematke raine kok ngematke kowe ora sing kuwi sing kuwi. Mbok nek karo Mbak Yune iki mbok le omongan sing jelas kene lho, kene le. Ngejak. Tene lho, tok gentok. Ngene yo, Yu. Iya, heeh. Rada anget e yo awakku yo. Piye ta? Iki aku tresno karo kowe yo. Ora lho, kowe iki urung-urung kok wis ngomongke tresna iki maksude piye? Lah aku ki ket mau le nunggu kowe lho, Yu. Ora lho, aku urung jelas kowe kok teka-teka ngomong tresna iki maksude piye? Kan di benak hatiku apa? Neng Dadi jroning- iki aku wis suwe ngono lho, nyimpen rasa tresnaku karo kowe iki. Tenanan apa piye? Lah yo tenanan. Kowe ra eling apa piye to? Kok sik to aku kok isih gagal paham to iki. Kowe seneng karo aku, maksudnya iki aku kon seneng antarane kakang karo adi ngono. Udu yo. Lah, Ning aku tresno karo kowe yo. iya tresna kowe adikku, aku Mbak Yumu, kuwi tresna ora apa-apa, tresna sedulur ngono lho. Ya tresno sedulur ning ya ana tresno liyane yo. Tresna liyane maksudnya piye? Mosok ora paham yo. Loh, aku ora paham tenan lho. Aku karo kowe kan sedulur. mati iki maine lanang mati. Sing wedok pinter omong. Dadi ngene lho yo. ngendrono. Dadi rene lho yo. Iya, piye? Aku kuwi Heeh. pengen mbok ladeni yo. Tak ladeni kowe pengen ngapa ngombe? Pengen madang tak jupukke. Pengen mik yo. Iya. Kaya kok bareng mi kok suarane cilik pengen mie. Pengen mie apa? Ngene lho yo, kowe kok ora dong-dong to yo. Lah ya aku radong tenan lho. Wong kowe iki adikku ngono lho. Kurang nyerak. Kowe iki ngladeni aku ngono lho yo. Ladeni Kaya cara dene uduse mbok bapak. Ning bebojoan ngono lho yo. bebojoan? Heeh, rutu. Rutu bareng ngono lho yo. Apa? Rutu. Lutu iki apa? Rutu, Pak. Apa lucu iki apa? Rutu. Lutu iki apa? Rutu iki ngene. Kowe ra dong-dong e yu. Kowe pengen piye? Pengen ngene? Ya ayo tak ngene. Tanganmu kene, aku sing dhuwur. Wah, kowe Bang kowe iki. sing ngisor. Aku dhuwur ngisor gelem yo. Ning kudu kuwi lho yu. Lah piye? Gentong, ngger-ngger, tole. Dadi bojoku ngono lho yu. Dadi bojo? Heeh, gelem ya yu. Ora. Aku pernah sapa kok kowe iki arep
seneng karo aku dadi bojomu ki? Ya kowe iki Mbak Yuku. Ya ora oleh. Oleh yo iki. Sing lho, Aku ki anak siapa Pak? bangsa. Surabangsat. Aku kuwi anak Surabangsat. Lah iya aku ngerti kowe anak elek bangsat. Kuwi watakku ki begal lho yo. Gaweane ngeju main karo medok lho yo. Iya, aku paham. Aku ngerti nek kowe iki gaweanmu kaya ngono. Iki nek kowe ra gelem tak paksa ning kene lho yo. Ya ora ngono kuwi, mbok kabeh iki dirembuk sing apik-apik. Iki bener apa salah to? Bener. Gendare iki apik ora to, Pak? Ai gendering yo tuku raimu untuk papat. Ku gek ora laras coba. Sing ora laras iki lambemu kuwi kok. Lho. Kok apa ya? Cocoke ngono sik. Ya yo. Kok ya yo? Dicocake ya. Mah. Ora lho gendho mbok kowe iki elingo. Aku ki sapa? Kowe sapa? Nek tresna kuwi ya mbok liyane aku ngono lho. Langsung gandrung. Piye? Aku lagi obo iki. Ya apa kono karepmu? Wah, njaluk pelok ya. Iya. Monggo lambene larase slendro lho. Aja ganggu kowe. Oh iya. Tak pangantah. Ayo. Piye yo? Gelem ya yo? Ora ngono. rumen. Ah, kleru to. Lek laras ngono. Ah, kleru to. Kok njaluk pelok barang. Ya slendro. Mbok dicocok. Oh ya pelok kowe, pelok. Kaya ngono kok ya arep seneng karo aku ngono lho kowe iki. Ah wong seneng iki bebas yo. Lah ya paling ora rak ya ndek ututan apa ngono. Sekarang yo konsentrasiku apa, Pak? Oh. Kurang iki lho, konsentrasi. Lah ya kuwi maksudku. Enos ngono. Raras rumeng suara Wah, niro Kowe iki lingo to aku ki sapamu? lam-lami jroning ati Aja sembrono lho, Blok. wong gendho kok jogetane kaya ndolalak. Ya karang Kok aku kan aja sembrono piye? kowe iki mau bar ndemok apa? Demok dodo. Tak wales lho. Kowe arep males? Oleh ra, Wani? Pak? Entuk Wani? bebas. Oleh. Blok. Wani? Wani? Wani, Blok. Demok nek wani demok. Cepet. Ya ana wiyaga dipethuk kijang polisi kowe. Wong kok arep sembrono karo Mbak Yune. Ora ngaji. Ora Ora sembrono iki ngajar. tenanan, Blok. Lah ya aku kudu piye nek kowe ngono kuwi? Kudu gelem ngladeni aku. Ya aku ra sudi no, wong aku ra seneng karo kowe lho. Kowe iki adikku. Gong nu ndak selak lali. Yo, tawon gong. Ayo, terus. Gong nu teng wi Mbok eling ngono lho. Sira kang dadi Iki ora Gelem ya, Blok? ora gendho aku ora seneng karo kowe. Aja mah. Ana. Kowe iki mundur-mundur nang kono gunung, Blok. Iya ngapa? Neng wetan, kono wetan apa kulon, Blok? Mbok ora ngerti. Wetan ya gunung. Kulon gunung. Kowe tak cedhaki to, Blok. Ora, Tak pepetke galengan. ora. Tak
sut. Kowe arep susut gundulmu tak tutuk tenan lho. Pepeke kotak lho. Ora kena dumuk-dumuk. Wah iki sing lanang ketoke brai tenan iki. Mbok kowe iki eling lho ta, aku iki sapamu? Wong kok leng gemeske kok tak tutuk-tutuk gundule tenan kok. Sing nuthuk aku, Blok. Ora ngono kuwi to, mbok madhep rono. Aku ki kok ndak wanda kena bokongku ngalih ngono lho. Gelem ya, Blok. Ora. Aja sembrono ta, tok gentok. Lir putri Dara Wati Lah tak. Jangan kuwi ta. Aja mbok pepet-pepet ki ngono kuwi. Kok nek aku mlayu rene ditampa arep tadai karep penonton. Iya aku wis menggah pindho lho, Blok. Lah ya aku arep menggeh ping pira-pira nek aku ora gelem arep piye? Kudu gelem, Blok. Ya ora, aku jek eling kok. Kowe iki adikku ya. Ayo Adi njaluk laden kok ora diladen. Lah njaluk laden nek njaluk wedang tak ladeni, njaluk sego tak ladeni. Ya pertama wedang, sik. Waduh. Terus bar wedang, Bar wedang madang. Madang, Blok. Nah, bar madang rasa ngantuk. Rasa ngantuk terus turu, Blok. Iya, engko tak turokke. Turu Kowe pancen nek duwe lambe lunyu. kowe kuwi sing senengane mancing-mancing. Asline kowe iki tresno to karo aku, Blok. Ya ora. Aku jek eling lho, kowe iki adikku, aku mbakyumu. Ning kowe nglirak-nglirik aku terus lho. Lah ya aku nglirake mergane aku mesake karo kowe lho. Wong wis tuane sakmene kok ya urung duwe jodoh ngono lho. Lah ya mula kuwi aku anane Mbak Yuku ya, aku nyenengi Mbak Yuku. Ya ngono ki ora entuk to. Lah kenapa? Kowe adikku, bola-bali kowe adikku kok. Neng kene iki anane mung aku karo kowe lho, Blok. Iya aku ngerti ning kuwi ora kena ora ilok. Piye, Blok? Gelem ya? Ora. Kowe piye ora iso omong? Kok tak banting lho, Blok kowe. Kaya Kowe kuat-kuat. kuat, banting aku kuat. Ya kuat, Blok. Ora kena. Ora dumuk-dumuk ngono ki to. Ayo tansah le. Ora. Ora ngono kuwi lho. Iya. Omah ki wetenge kena iki. Iki aku saya menggebu-gebu lho, Blok iki. Lah ngopo lho? Nekat tenan gendone kanan. Lekan no. Rono. Omborana. Kok kaya ketoprakan ning jero gang. Ben mepet Ben mepet dengkulmu mlocot ora. Ayo tatin rono tin. Ya wong tuyak terus lho. Lah engko nek nganti suminten wani nyekep kowe tak kepruke jempol. Suminten Anak sapa? Gendong nganti nyekep kowe tak kepruke sirahe. Ketoprakan kok arep tenanan suwe-suwe. Oh ya. Aku kok kurang ajar. Kurang ajar. Njaluk apa kowe? Kowe tak alus
sih ra kena saiki kowe tak waneni aku dadi wani karo kowe saiki. Oh, kapokmu apa? Piye arep tarung apa piye? Jalukmu apa? Ayo tarung. Sing mati sapa sih, Ki? Bareng. Mbok ora ngono kuwi toto. Aku iki kan ngelingke kowe kan nganggo cara apa ngono lho. Ya kuwi mau blok kowe iki pokoke ngladeni aku. Aku ki wong ora seneng karo kowe kok ngladeni to. Lekan no Kowe kudu gelem ngladeni aku, Blok. Ora sudi wong aku ora seneng karo kowe kok kon ngladeni iki terus pamrihe piye nek ngono kuwi? Aku ki watake begal lho, Blok. Aku ra wedi. Nek ra wedi, kowe tak urut dopare peksa, Blok. Ya aku iso mlayu. Kowe arep mlayu ning ndi, Blok? Ya sak karepku, sak mlayune sik. Ora gelem ngladeni aku tenan kok. Aku ora seneng karo. Bela. Tok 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 tok. Tok tok. Akhirnya men tak tutuk nggo kongen iki wedi. Ampun, Pak. Baket mau ditrut dopare peksa lagi saiki ling wong. Kok malah aku lho. Aku kok gemes dhewe to sik. Ampun, Pak. Ampun. Apik kowe ya. Iya, wis. Nyanyi ditenya. Kok ndak lali aku. Lho kok mak ilang ya? Oh siapa? Iki lho isih tekukan. Oh tak kira 500 bul men 200 kan. Wis rasa wae ya. Kok ngopo nyembah barang? Kalau dadi nganu rapi kowe kok. Dido menurut tatin. Iya. Ya, tambahi 1. Seneng banget. Sesuk ora nyolong. Ya. Gah aku senengane nyolong apa-apa. Ora ngemis sesuk. Kayak tadi dikai. Ngapa? Ada. 1, 2, 3, 4, 5. Loro piro? Aku siji. Apik iki. Loro. Yo. Aku loro. Iki. Iki mung siji. Ya nek wong lanang iki kudune ngalah karo wong wedok. Iki gandeng loro dadi siji ta? Terus piye? Digathokke yo. Ben nyopo? Ben mana? Piye? 200. Didum sing adil. Oh. Ya kowe 150, aku 150 ngono. Ngono lho. Kamu adikane wis kok arep. Kowe sudah diparani bojone aku ora tanggung jawab lho. Kowe nek ngerti bojone ngono, iki rahmen ken ora tenanan. Aku nonton lho mau bengi, cilaka kowe. Aku ora tanggung jawab ora. Iki sampun nggih. Kowe nembang sik. Napa? Ayo, wah kaya ana sing nyuwun liwung. Iya.